wal khabaru lan utawi khabar. Iku kismani ana rong bagian. Mufradun nyatane khabar isim mufrad, wa ghairu mufradin lan khabar ghairu mufrad. Wal muradu lan utawi kang den karepake bil mufradi kelawan khabar mufrad. Huna ing dalam kene bab iku ma khabar. Laisa kang ora ana apa sema, ora ana iku jumlatan rupa jumlah. Wala sibaha lan ora serupa jumlah. Walau kana lan senajan to ana apa sema, iku musannan tasnia au majmu'an utawa jamak. Wal muradu lan utai kang den karepake bi ghairil mufradi kelawan khabar ghairul mufrad. Iku al jumlatu khabar sing rupa jumlah. Ausibuha utawa serupa jumlah. Anapun khabar iku ana rong bagian, yaiku khabar mufrad lan khabar ghairu mufrad. Apa sing dimaksud khabar mufrad iku? Yaiku khabar sing gak rupa jumlah utawa sibe jumlah, baik rupa tasnia utawa jamak. Nah, sing dimaksud khabar ghair mufrad yaiku khabar sing rupa jumlah utawa sibe jumlah. Fal mufradu mongko utawi khabar mufrad iku nahwu zaidun qaimun. Sepadane contoh zaidun qaimun. Zaidun utawi Zaid iku qaimun wong sing ngadeg. Wa zaidani qaimani. Wa zaidani lan utawi Zaid loro iku qaimani ngadeg karune. Wa zaiduna lan utawi Zaid akeh iku qaimuna ngadeg kabeh. Wa ghairul mufradi lan utawi khabar ghairul mufrad iku arba'atu asya'a ana papat pira-pira perkara. Al-jaru nyatane jer, wal-majruru lan majrur sing dijerno, wal-dorfu lan dorof, wal-fi'lu lan fi'il ma'a fa'ilihi sertane fa'ilih fi'il, wal-mubtada'u lan mubtada' ma'a khobarihi sertane khobari mubtada'. Contoh khobar mufrad yaiku zaidun qaimun lan az-zaidani qaimani lan az-zaituna qaimuna. Khabar ghair mufrad iku ana papat perkara, yaiku jar majrur, dharaf, fi'il serta fa'ile, mubtada serta khabari. Qauluhu wal jar wal majrur. Wa yata'allaqu lan berhubungan apa kulun saben-saben siji minhuma saking karune jar majrur. Iza waqa'a arikalane tumiba apa sejer majrur khabaron hale dadi khabar. Berhubungan kelawan apa? Bimahdzufin kelawan lafat kang dibuang. Takdiruhu utawi kira-kirane mahdzuf iku kainun lafat kainun. Artine ono utawa wujud. Awis takorro utawa buang lafat istakorro utawa ngirak-ngirakno lafat istakorro artine tetep. Auma utawa lafat fi makna huma kang tetep ing dalam maknane kainun lan istakorro. Kasabitin kaya dene lafat sabitun artine tetep. Wasabata lan makna sabata. Wahasilun lan makna hasil hasilun. Wa hasola lan hasola hasil manane. Wa yusamma lan den arani apa al ikhbaru gawe ikhbar bihima kelawan karune jer majrur. Diarani sabihan ing aran khobar kang serupa bil jumlati kelawan jumlah. Lihtimalil amraini krono mempere perkara loro. Nahwu kaulika sepadane ucapan sira zaidun fiddari kising rupa jar majrur. Zaidun utai zaid iku fiddari tetep. Nah iku makna istaqarra utawa kainun. Iku fiddari tetep ing dalam omah.
wa zaitun indaka lan zaitun indaka. Zaitun utai zait iku indaka tetep onok sanding siro. Qoluhu wal fi'lu ma'a fa'ilihi wal mubtada'u ma'a khobarihi. Wa kullun lan utai saben-saben siji min huma sangking karone fi'il lan fa'il, mubtada' lan khobar, iku yusamma den arani apa sekulun, diarani jumlatan ing jumlah. Zaitun koma abuhu. Khobar jumlah yang ini. Zaitun utai zait iku koma ngadek sopo abuhu bapake zait. Wa zaitun jariyatuhu zahibatun. Wa zaitun lan utai zait iku jariyatuhu utawi punokawane zait iku zahibatun lungo. Salah si jini khobar sing ghairu mufrad yaiku jar lan majrur. Terus nomor lorone dorof. Nek kapan karu-karune tumibo dadi khobar, moko harus muang lafat kainun utawa istakorro. Tegese ngirak-ngirakno lafat kainun utawa istakorro. Utawa lafat-lafat sing maknane podo nang karune. Kaya lafat sabitun lan sabata. Kaya lafat hasilun lan hasola. Mongko khobar sing rupa kaya ngono iku mau, tegese sing rupa jar majrur lan dorof, iku diarani khobar sibe jumlah, utawa sing nyerupani kelawan jumlah. Krono jar majrur lan dorof, iku hampir serupa jumlah. Kaya contoh zaitun fidari lan zaitun indaka. Terus salah si jini khobar ghair mufrad yaiku rupa fi'il lan fa'ile lan mubtada serta khobari. Setiap persi jini iku mau diarani khobar jumlah. Kaya contoh zaitun koma abuhu lan zaitun jariyatuhu zahibatun. Wa'lam lan ngerti sira annal khobaro sak temene khobar iza waqa'a arikalane tumiba apa khobar jumlatan hale rupa jumlah khobari anna iku la budda wajib lahu maring khobar apa robitun robit iku perkara sing nyambung yar butuhu kang nyambung apa robit ing khobar. Immat domiri ono kalane robite rupa domir. Kama fil misali kaya oleh ing dalam contoh. Al mutakot dimi kang dingini opo si misal. Wa immas bil isyaroti lan ono kalane rupa isim isyaro. Kama fi qawlihi ta'ala kaya oleh ing dalam dawuni Allah Ta'ala. Walibasut taqwa dhalika khair. Walibasut taqwa lan utawi penganggo rupa taqwa iku zalika utawi mengkono-mengkono libas iku khairun luwe bagus. Haza utawi ikilah wajibe robit iku idza lam takun arikalane ora ono opo al jumlah tu jumlah iku ainal mubtada'i rupa kahanane mubtada' fil makna in dalam maknane. Fa in kanat mongko lamun ana apa jumlah iku kadzalika kaya mungkono-mungkono ainul mubtada fala tahtaju mongko ora butuh apa sejumlah ila robitin maring robit kakaulihi kaya dawane Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam afdalu ma qultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah afdalu ma utawi luwe utama-utamane perkara kultu kang ngucap ingsun ana tegese ingsun wan nabiyuna lan para nabi kabeh min qabli kang sadurunge ingsun iku la ilaha illallah ucapan la ilaha illallah wa kama fi qoulihi ta'ala lan kaya oleh ing dalem dawuhe Allah Ta'ala kul huwallahu ahad. Kul ngucapo sira Muhammad. Huwa utawi kelakuan.
iku Allahu utawi Allah iku ahadun tunggal utawa siji. Fa jumlatul khabari mongko utawi jumlahe khabar fil misalaini ing dalam conto loro hiya ainul mubtada'i yaiku kahanane mubtada fil makna ing dalam maknane. Fala takhtaju mongko ora butuh apa se jumlatul khabar ila robitin maring perkara sing nyambung. Ngertenono, satemene khabar iku lamun rupa jumlah iku wajib duweni robit utawa perkara sing nyambung utawa perkara sing balik nang khabar. Ana kalane robite rupa dhamir kaya conto sing nang ngarep mang, lan ana kalane rupa isim isyarah kaya dawuhe Allah Ta'ala walibasut taqwa dzalika khair. Nah, wajib duweni robit mang iku nek kapan jumlahe duduk rupa ainul mubtada utawa kahanane mubtada utawa dudu bagiane teko mubtada ing dalem maknane. Tapi nek kapan sik rupa kahanane mubtada ing dalem maknane, moko ya wis gak butuh robit. Kaya dawuhe Kanjeng Nabi, afdholuma kultu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, lan contoh dawuhe Allah, kul huwallahu ahad. Maka jumlah khabar ing dalam contoh loro iku mang iku rupa kahanane mubtada ing dalam maknane. Nah, mangkane gak butuh robit.